Kene ora jamak tenan bocah siji ku yo. Yo, yo. Dengge, Mbah Kong. Sampeyan asmanipun Kong sinten? Oh, Kong Parti. Nggih, sak bibar nika badhe ngersakake lagu napa? Oh, manuk Pak De Parti iki manuk sing temping, sing temping gayeng kalih kendangane Mas Ipan sing nganu nggih, ngaplak nggih. Ngajeng kwalat nggih gaene bae lho, diweling lho iki. Oh, Mbah AA Ipan to? Alah. Ya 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 ya. Catatan sa. Hey!
Ipan garapi mbae kualat engko mulih. Disuwuk engko tenan.